Niki dusunipun Gus Ndarantasena. Dusunipun Ki Demang Ijrapa ing Manahilan niku wonten maling. Malingipun Surasekti Mandraguna nganti kecipuan para kawula anggenipun badhe nyepeng. Ning wonten bab ingkang ganjil, wonten bab ingkang njundil. Jare malinge kala wau wujudipun jebles kalian Antasena. Mosok aku mung nyolong ning Madukara, nyolong putrane Paman Arjuna. Nggih, ning niki jebles jare. Mila nggih ngresiki asma jenengan sajroning wayangan sampeyan kudu njajah desa goleki maling kala wau. Kula aturaken ing ajeng bilih malingipun niku jarene tiyang Manahilan niku mirip kalih jenengan. Mula nggih ngresiki jenengan. Asma panjenengan kawula padha mlumpuk teng mriki omahe Dokotong. Cobi mang oyak mang goleki malinge yen kecekel mang beto mriki. Yo Kyai. Lah, malinge iki. Woi. Maling. Iwang suksma adilinuwih muga paring pepayung marang temanten kekalih. Satemah ambabar kamulyan kawibawan mungguing bebrayan. Putra-putriku Antasena padene Manowati. Pun rama banget muji syukur mring kemurane Hyang Agung Dene. Nalika sayembara perang kang nalika semana ndak gelar sapa wae ingkang prawira unggul ing antarane para panglamar bakal ndak palakramakake kelawan putra putriku ya kuwi sira Manowati. Nyatane kodrate lelakon ya mung sira Antasena ingkang sembada Anjatukrama lan sun-sunake nugrahaning Bathara muga-muga anggonmu omah-omah ora mung dadi bojo nanging bisa dadi jodoh. Duh Kanjeng Rama Arjuna, kalilan kula nyuwun katerangan bentenipun jodoh kalian bojo menika menapa Kanjeng Rama? Manowati, yen bojo kuwi amung kababar ing tata lair wujude kasat mata mung winatesan ing kuadakan. Mula wong golek bojo kuwi luwih gampang awit syarat-syarate amung tata lair. Lanang kelawan wadon gelem karo seneng, marem karo demen, sing kene butuh, sing kono butuh, sing lanang karep, sing wadon ngoyak. Mula wong omah-omah ingkang amung adhedhasar paningal wadak adate yen sinurung ubale nafsu anggone omah-omah ora bisa lestari utawa mbabar marang karahayon malah kepara bubar tengah dalan sebab talining katresnan amung kagubel lan kumbak-kumbul dening pepinginan lan rasa milik ingkang sarwa wagingsir. Nggih lajeng menawi jodoh menika kados pundi Rama? Jodoh mono dununge ana ing batin ingkang tulus lan resik pinuntun dening Roh Suci. Anggone bebrayan linambaran rosaning pamuja lan banteri panembah satemah sempulur lan langgeng ayem tentrem anggone nyambung tresna kanggo mijakake putra minangka panyambunging sejarah cah loro. Aduh Kanjeng Rama jimat sesemban kula ing marcapada prating delahan. Kula pun Manowati ngaturaken panuwun sedaya tutur paduka badhe kula gegem kinarya pepakem. Mungkin kula badhe netepi gesang bebrayan kalian Kakang Antasena. Kanjeng Rama, ya sanadyan panjenenganmu kuwi bapa pamanku gandeng ripalungguhan iki dadi maratuwaku. Mula aku ngaturi paduka Kanjeng Rama.
Aku nyuwun panjurung pangestu. Muga-muga Antasena kelawan Yayi Manowati sembodo netepi marang kekudangane Kanjeng Rama Madukara. Megagak ugek sadulita melae-lae. Ndara Arjuna kula ingkang abdi klampis ireng pun Semar Badranaya ingkang sowan mboten langkung salam taklim kula katur nggih Gus. Yo Kakang Badranaya ndak tampa gawe bombong ing rasa ora liwat diprayogakake anggone pinarak. Inggih matur nuwun mboten kirang prayogi anggen kula sowan nadyanto sowan kula dipun kurmati kalian mandhapipun jawah ning mudune jawah menika menawi ing wulan setunggal menika sampun saktrepipun menawi Januari niku jare mbah-mbah kula hujan sehari-hari ning nuwun sewu sampun ngantos ngresah ngresula maido sambat kalian adiling kodrat merga ingkang nami jawah menika dumados saking toya menika simbole penguripan mugi-mugi menika dadi srana panguripan tumrapipun keluarga ageng Bapa Margana utawi Ndara Arjuna angrambahi dumateng temanten kekalih dadosa keluarga ingkang kebak ing reh barokah gesangipun dipun mulyakaken kalian Gusti Allah mekaten. Iya mboten napa-napa udan ngeten iki mboten masalah niki kanugrahan niki barokah ngapa to jane wong tuwa jane ya wis ndonga nyuwun karo pangeran supaya ora diparingi udan ning sok-sok manten wedok karo bapake le ndonga niku bedane yen bapake niku ndonga ya Gusti kula nyuwun dipun paringi terang ning manten wedok manten sing wedok niki ndongane mboten nyuwun terang ning ya Gusti dalu menika mugi-mugi kula diudani lha niku sing sosok andhadasaken geseh wonten mriku niku Yai Badranaya wonten dawuh ripalungguhan iki momong Antasena kelawan Manowati wis pinesthekake dening adiling Gusti kodrating pangeran urip bebrayan anane Kyai Semar ndak aturi rawuh ana ing Madukara yektine bakal ndak suwune pamanggih upamane Arjuna pengin duwe gawe mantu kira-kira piye Kyai Mahargya putra Mbiwada Siwi nenggih pun Raden Antasena kalian Dewi Manowati. Iya Kyai kersanipun badhe dipun kepiyakaken dinten menapa yen pangajape Arjuna bakal ndak kepiyakake ing dina Radite kasih Minggu Kliwon. Iya niku pas weton kula malan mila kula condhong kula rumajang menawi Ndara Arjuna badhe kagungan kersa ewuh mantu awit tiyang mantu niku sepisan kangge ngraketake kekadangan niku pisan angka kalih supados bebrayanipun Raden Antasena kalian Dewi Manowati dipun sekseni kalian tangga tepalih lan mitra karuh satemah boten dados fitnah merga wis diseksekke karo wong akeh. Angka 3 bebrayanipun ingkang putra supados dipun pangestoni dening para pinisepuh. Yen sasi niki ing dinten Minggu Kliwon sampeyan badhe wuh cocok mumpung niki kula suwepi sanget niki. Mangewuh mawon. Mangke anak-anak kula ken jagong kabeh. Yen ora gelem jagong ketemu teng tarub teng panggung mesti isin dhek ngeten niki.
Mang Ewo, kula nyengkuyung, kula sanget nayogyani. Nyatanipun jenengane le becek le jagong pun dugi pundi-pundi. Ngibarate wong nandur saiki mung kari ngunduh. Mang Ewo mboten napa-napa. Banjur tontonan sing bakal ndak gelar becike apa Kyai? Upama nanggap wayang mawon pripun? Anggenipun Ndara Margana kagungan kersa mantu saene tek wayangan mawon. Merga napa? Tiyang nanggap wayang menika sepisan nglestantunaken dumateng budaya tinggalanipun para leluhur. Angka kalih, wayang niku salah satunggale tontonan ingkang paling tentrem. Paling tentrem niku. Yen nuwun sewu mboten kok banding-bandingne. Sing jenenge Panengah Pandhawa Raden Arjuna kok nanggap dangdut niku mboten pantes niku. Mboten pantes. Merga pun gathuk sing jenenge Brambang niku jodhone nggih kalih wayang niku. Lah menika niku sae. Lah menawi paduka kersa ndaratur kula wayangan, mangke kula ingkang pados dalangipun. Mboten lek kula mbati, picek to ora mbati kula mangke. Nanging latar ing Madukara ora jembar kaya negara Ngamarta, ora kaya Njodipati. Mboten duwe latar wayangan malah sae. Nggih. Mboten duwe latar wayangan malah sae. Niki malah kena nggih contoh nadyan ora duwe latar ning gelem wayangan tinimbang wong sugih kasinuwan derajat pangkat sawaya mbok tegale jembar latare ya luase mboten umum ning ra gelem nanggap wayang niku mrongos senimane mangke. Mboten napa-napa nggone sementen mboten masalah gitu. Mboten napa-napa ingbaken niki mangke saged nuwun sewu nyenengaken tiyang kathah merga racake wong Madukara yen kalih wayangan niku le keranjingan mboten umum. Mangke kula tak sing golek dalange ning kula meling nggih mangke menawi sampun pinanggih kalian dalang sirikane wong nanggap wayang kuwi siji aja sok maido karo dalang, loro pamane dalang kok ngendika anggarane sementen Ndara Arjuna sampean aja pisan-pisan ngenyang. Yen pancen kaya mangkono saputu ndak pasrahake marang Kyai Semar Bakune ing dina radite kasih Arjuna sida duwe gawe mantu kanthi anggelar budaya nggih. Yen pancen kaya mengaten ripalungguhan samangke magita-gita kelak nyuwun pamit mugi-mugi awit pandongamu saged sembada kula netepi dumateng dharma menika. Ilahing awit nam astu namasidhan muga rahayu sagung tumuwuh nuwun sewu. Menika wonten piyayi ingkang rawuh kula ngaturaken pasegan panakrami mawantu-wantu kunjuk Kyai. Inggih Ki Dalang Sabda Kesawa, kula ngaturaken panuwun dene semanten pakurmatan ingkang dipun paringaken dumateng kula. Mboten langkung kurmat taklim kula katur Ki Dalang. Inggih kapundi mugi andadosaken jimat nuwun sewu Kyai. Kalilan kula nyuwun dawuh jengandika menika sinten lan saking pundi? Inggih Kyai Dalang dipun tepangaken kula saking dusun Klampis Ireng nggih ing Karang Kadempel dene kathah ingkang mastani nami kula pun Semar Badranaya. Kyai Semar babar pisan kula mboten nduga mana bilih paduka Sang Jiwa Minulya pangejawantahing Jawata ingkang kepareng tedhak wonten ing Giri Wulung mriki. Kula nyuwun pangapunten dene singlar ing tata krami mboten saged caos pakurmatan ingkang sae dumateng jengandika Ki Bradranaya. Kyai Dalang sampun sanget-sanget anggen dika nyundul puyuh ngurmati dumateng kula. Monggo kula aturi lenggah ingkang prayogi
kula kalih sampeyan niku padha-padha titahing pangeran sing bedake mung amalipun Ki Dalang. Bareng dika ngertos bilih kula niki Semar nggih ngeten niki sing kula karepke, mboten kudu disugata daharan maneka warna, mboten kedah dipun paringi unjukan ingkang sarwi mirasa, ning kula mangkurmati mawi gelaring budaya sinden sesendonan ingkang endah kados mekaten, marem kula pun kliwat ukur. Mboten Kyai Semar, nuwun sewu. Lajeng wonten wigatos menapa dene jengandika ngantos keraya-raya rawuh wonten ing Giri Wulung mriki. Anu Ki Dalang, asma jengandika menika kanthi apeparab Ki Dalang Sabda Kesawa menika sampun ngambar arum kondang ngumandang saindenging jagat. Dados asma jengandika menika sampun kawentar. Mila bab menika ingkang anyurung lampahipun Semar kepengin srawung lan tepang kalian jengandika Sang Dalang. Aduh Kyai, lajeng menapa ingkang saged kula aturaken? Kula menika namung titah sawantah ingkang cupet ing kawruh cingkrang ing pamawas. Ampun ngoten. Racake wong niku yen pinter, wong niku yen wegik, wong niku yen ampuk, mesti kaya pasemone parinika, saya isi mesti malah saya ndingkluk. Kula ngerti. Lah, nyuwun pangapunten. Dinten samangke kula sowan wonten ing pertapan Giri Wulung menika namung badhe bawa rasa. Kula namung badhe bawa raos lan nyuwun katrangan sing kanthi gamblang sejatosipun dalang menika menapa. Nuwun sewu Kyai Semar. Tanpa kula matur mestinipun jengandika sampun pono lan pirsa ning gandeng dika andangu, mila kula tak nderek matur. Sak ngertos kula dalang menika tiyang ingkang pedamelanipun nyolahaken wayang rinengga endahing catur suluk lan lampahing gending ingkang angrengga endahe lakon utawi crita. Lajeng intinipun pagelaran wayang sedalu natas menika menapa Ki Dalang? Intinipun wayang menika lak nggih lakon. Dene sari-sarining lakon menika bab wewarah ingkang becik, piwulang ingkang luhur. Lajeng wewarah lan piwulang ingkang dipun ucapaken dalang menika nalika dalang mayang niku kangge sinten? Sepisan kangge nuturi dumateng dalangipun piyambak, angka kalih kangge ngemutaken para-para ingkang sami mirsani wayang. Lah, lajeng kenging menapa kok piwulang kala wau sepisanan kangge nuturi dalangipun piyambak? Awit para dalang kalebet kula piyambak. Para dalang kalebet kula piyambak menika taksih kathah salahipun lan kathah dosanipun. Mila saderengipun ngemutaken dumateng tiyang sanes ingkang sepisan kangge ngemutaken dumateng dalangipun piyambak. Menawi pancen dalang niku taksih ngrumangsani dereng bener tumindake, kok dadak ngelekke wong liya wonten ing pagelaran kala wau. Dalang menika ugi menungso limprah ingkang mesti kemawon taksih kadunungan dosa ina lan salah. Dene bab pituturing dalang menika sipatipun lak ajak-ajak, mongko ngajak dumateng kesaenan menika lak dipun perintahaken dening agami. Lah, lajeng menawi wonten dalang ingkang pakliranipun namung gelar panglipur, lelucon lan waranggananipun sami jingklak-jingklak, isine piwulang kothong plompong, tata kramane dipun tinggalaken niku dalang sing pripun Ki Dalang?
dalang ingkang namung gelar hiburan lelucon lan waranggana utawi sindhanipun waranggananipun sami ting pledhi ngoten pripun ngoten nika isine piwulang malah kothong mlompong tata kramane ditinggal nika dalang sing pripun aduh Kiai Semar dangu-dangu kula tik gugup gagap guragapan anggen kula badhe caos wangsulan namung mekaten nggih Kiai dalang menika menggaing petang kula dipun perang dados 3 niku napa kemawon ingkang sepisan nenggih dalang pangreksa angka 2 dalang pangrembaka dene ingkang angka 3 dalang pangupa buga lajeng werdinipun kados pundi dalang pangreksa menika dalang ingkang ngugemi dumateng pakeming wayang tanpa metang menika mangke pedalanganipun payu menapa mboten niku dalang pangreksa angka 2 dalang pangrembaka tegesipun dalang ingkang ngembangaken wayang jumbuh kalian jaman kangge asung panglipur mawi pinimbuhan lelucon lan lelagon ingkang dipun garap nanging bab piwucal luhur tetep dados intine wayang dene angka 3 nenggih dalang pangupa buga watonipun payu watonipun pajeng lan saged nguripi kangge dalang lan pangombyongipun lah menapa dalang pangupa buga menika mung pengin golek payu lan dalang pangupa boga niku dianggep kleru mboten wonten ingkang nyalahaken karana mboten wonten wates ingkang gumathok tumrap pranatan lan tata kramaning dalang dados gumantung raosipun piyambak mongko rasa menika benten-benten dados cakri ing dalang ingkang maneka warni menika prasasat kados kembang setaman borong anggenipun methik borong anggenipun milih lan ingkang dipun tanggap ingkang pundi menika purba wasisanipun para kawula ingkang sami nanggap wayang lah lajeng adeking Ki Dalang Sabda Kesawa menika dados dalang menapa sampeyan klebu dalang pangreksa pangrembaka napa dalang pangupa boga ingkang wenang nemtokaken menika sanes kula nanging ingkang biji menika ingkang sami mirsani karana kula dados dalang menika tujuan kula saged dados dalang pangreksa pangrembaka nanging ugi dados dalang pangupa boga lho king menapa jengandika tek ugi dados dalang pangupa boga kula dados dalang menika anggadhahi tanggel jawab ngopeni keluarga lan kanca rowang kula ingkang cacahipun sak bergodo lah lajeng upaminipun kula nanggap jenengan kira-kira biayanipun pinten aduh nyuwun pangapunten Kiai Semar menawi bab probiya kula mboten wani matur kula nderek kemawon dumateng Kiai Semar wakton wekdalipun lunggar kula mesti bidal lho ngapunten jenengan niku dalang lengendika nuwun sewu ampun mencla-mencli jare jenengan dados dalang ugi pados pangupa boga tegese golek pangan bareng kula takon bab probiya tek jenengan malah muntir niku pripun nyuwun pangapunten nadyan kula ugi pados sandang tedha nanging kula mboten nate matur bab jumlah probiyanipun pinten kula namung manut kalian ingkang nanggap awit kula anggadhahi paugeran kula nyambut damel menika kula niati ngibadah ewa semanten rejeki menika jatah sekedhik kathah badhe dados rana bebungah lan babar barokah
Daman ingkang sampun maju kados mekaten niku langka lho wonten dalang kados jenengan. Anggarane pira mung manut karo sing nanggap, yen diparingi matur nuwun ewadine ora ya ikhlas lahir batin. Angel golek dalang model kaya jenengan niku angel. Nggih, menggaing petang kula dados dalang menika mujudaken dharma. Lah nggih niku ingkang sak njabane limprah nggih niku. Mila kula sanget sarujuk ki dalang, saged kula wastani bilih ndika niku dalang sejati. Lah, sasampunipun madhep mantep raos sing manah kula, pripalungguhan samangke kula tak mbacotaken matur. Sowan kula mriki menika yektosipun dipun utus dening momongan kula, bendara kula, panengahing Pandhawa satriya Madukara, Raden Arjuna ingkang badhe kagungan kersa mantu. Badhe kepareng wayangan ing dinten Radite Kasih utawi Minggu Kliwon dene ingkang kapatah kajibah ketiban sampur dados dalangipun boten wonten sanes kejawi namung ndika Ki Dalang Sabda Kesawa. Aduh, Kyai Semar. Prasasat kejugrukan wukir sari kablabaran samudra madu. Dene ripalungguhan samangke jengandika ingkang minangka Cundaka pamadya Pandhawa Raden Arjuna. Badhe ngersakaken kula supados mayang wonten ing Madukara ing dinten ingkang sampun tinembuk. Mboten langkung sendika ngestakaken dawuh sak saged-saged kula badhe mbudidaya mrih remening penggalih nenggih Raden Arjuna. Ha nggih. Kula ingkang ngaturaken panuwun, semunipun sampun boten wonten ingkang rinembuk lan rinumpaka, benjang kula entosi rawuh ndika wonten Madukara ing dinten kasebat jangkep sak waranggana lan wira pradangganipun gamelan komplit mangasta saking Giri Wulung mriki. Nggih mboten langkung sendika ngestakaken dawuh daya-daya kula nyuwun pamit sembah kula ingkang umiring jengkar paduka Kyai Semar Badranaya. Ngaturaken sugeng rawuh wonten sanggar kula mriki menawi mboten lepan jenengan laki Lurah Bagong. Betul. Apa karo aku? Nggih. Jenengmu Pak Dalang sapa? Kathah ingkang mastani ning menawi nyebat kula ewet pekewet merga sampun pinten-pinten sasi kula niki bubruk mboten tanggapan. Ora jenengmu sapa? Nami kula Amat. Lah kuwi sing marai rapayu ya kuwi mongko sing jenenge dalange ngarepe menti enek kine Ki Anom Surata, Ki Mantep Sudarsana. Lah kowe Amat jenengmu Ki Amat. Mula ya ora nek wong wani nanggap. Sanggarmu kene jenenge apa? Sanggar Guyangan Laras. Joh. Ngono njaluk payu. Lah mila kula pitados Ki Bagong rawuh wonten sanggar kula Guyangan Laras mriki mesti menika utusan kanugrahan saking Gusti ingkang dipun paringaken dumateng kula. Ki ngene. Ndara Janaka ki arep duwe gawe mantu. Yen dalange bengi wis entuk ya kuwi Ki Sabda Kesawa saka Pertapan Giri Wulung ning golek dalang awan merga wayangane apike awan bengi. Ning ya kuwi engko dalang awan iki ya sing penting nggih syarat ngono iki anggarane wis entek cekake. Wis entek mong nggih tambah-tambah ngono omongan ora.
gamelan wis enek, wayang wis enek, kowe kari mulahke kari nyabetke. Iki enek dhuwit 3 yuta mangkat to. Lah 3 yuta niku mangke kene nggih napa? Nggih mbayari sinden kula mboten cukup, nggih mbayari yoga kula mboten cukup. Rasa ngangge sinden, rasa ngangge yoga, ngangge tipe lho. Karaoke mosok ora iso ngono e. 3 yuta mangka apa mayang awan ora ngger dalang lho iso ditanggap karo Ndara Margana ngono. Ora ngger dalang ngono kuwi. Lek gelem 3 yuta mangkata ora gelem liyane sing antri pengen ngalah berkah dalang ning Madukara pirang-pirang. Daya-daya tak golek dalang liyane. Nggih riyen to, nggih riyen. Lek pancen anggarane wontenipun nggih namung 3 yuta mboten dados menapa. Oh sik ngene. Aku langsung diperintah golek dalang, tanggung jawabku ki abot. Lah nganti kowe dalang terus Ndara Arjuna ki ra rena penggalihe, banjur gelo sing dadi manahe tan wurunga sing dudukane ki aku. Engko kowe bakal nampa dhuwit 3 yuta ning ya kuwi sing 1.500 kekno aku. Aku dadi perantara ngene tanggung jawabe ora enteng. Kok nggih malah paron kalih kula niku kados pundi? Gelem ya ngono ra gelem tak golek dalang liyane. Isih akeh sing ngantri pengen dalang ning Madukara. Udan-udan kaya ngene apa nanggap wayang wis bejo ngerti ora? Ngono. Gelem ora? Ra gelem mangkat, ra gelem tak golek dalang liyane. Ki Bagong. Yen pancen enten anggarane namung niku kula mboten napa-napa ning kula suwun riyin nggih. Kula nyuwun sakmenika kedamang lunasi pisan. Amargi utang kula teng Mekar niku kuwathah sanget. Yo alah dalang kaya utange pirang-pirang ngono ora wibawa babar pisan. Lho sing jenenge utang niki nggih nyemangatke tiyang nyambut damel ngoten. Tulung mang tinggali. Wah, lagi iki nek dalang rong nyambut gawe njaluk dilunasi. Ya nyo iki. Ciro, lu, mat, monem, molasnya ki, 1.500 ki tak wenehne kowe. Matur nuwun niki kula tampi. Sik, aku teko rene ngangge bensin, ngangge pulsa. Mosok ora kitang 500 ra kok kene aku. Lah kula niki mangke kengean napa yen mung 1 yuta. Gelem ya ngono ra gelem, golek dhuwit tunai ngene angel. Lah ra gelem tak jalone. Nggih. Jan-jan iki. Ciro lu Padma. Nggo niki sing 5 niki katur jenengan. Ikhlas lahir batin lho. Nggih, ikhlas lahir batin. Ngono kuwi. Dadi perantara ki ya ngene iki. Rekoso banget ngono. Sok lakone dumadine dina wayangan awan kuwi. Kula wiwit kuncung nganti gelung dadi dalang niku mboten nate nglampahaken dumadine dina. Tur nggih mboten ngerti lakonipun kados pundi kula mboten eruh. Wong kula dalang ni butuhe mung ngegolke bokonge sinden kula niku. Ora iso. Mboten saged. Engko yen teko Madukara tak critani. Gampang kuwi intisarine gampang. Tak critani wis. Aja kuwatir, ngong bakal ngerti, gampang banget kuwi. Nek gandeng kowe ora iso mujuti lakon, ora ngerti lakon sing jenenge pecahing dina utawa dumadining dina. Ra ketang 500 kene domparo. Niki kari 1 juta. Wis gelem ya ngono ora ngerti lakon, ra apal lakon dhewe iki. Nek 500. Nah, ngono ngene jenenge 500 seding. Mergo aku yo melu berkaya, melu mikir. Jaluki lakon pecahing dina ora ngerti. Lek pecahin ndok-ndokmu dhewe mesti ngerti kowe. Dalang-dalang apa kowe?
ing atase mangsa rendeng kaya ngene parandene ana sing piyayi maringi rejeki iki tegese iki mujudake pengasih saka Hyang Agung sing diparingake marang aku. Lan besok ing dina tinentu anggonku bakal mayang oneng Madukara nadyan wancine rahina tawawan. Aku tak sinau karo Ki Bagong lakon pecahe dina iki kaya apa. Muga-muga gelare wayang bisa dadi tepa tuladha utawa kaca brenggala ingkang becik. Kawula nuwun sewu Kanjeng Sinuwun Prabu Surabrama Diraja. Sampun sawetawis dangu paduka pinarak lenggah wonten ing dampar keprabon negari Simbar Manyura. Parandine seklimah kemawon boten kepareng medhar pangandika kalilan ingkang abdi. Kula pun kala ludraksa cumadong dawuh sinuwun. Raja Manik sejatining alam ingkang tinut ing jagat patih kala ludraksa. Kawula nuwun wonten timbalan ingkang adhawuh. Nadyan to panjenengan ingsun dadi ratu mblegedhu kemul bondo keceh kamuktet. Nyakrawati mbau denda wenang nepak mbun-bunane wong sak negara Simbar Manyura ning nganti ripalungguhan iki rasaku durung tentrem, durung marem, durung jencem. Mestine sliramu kelingan nalika aku budal saka Simbar Manyura tumuju marang kasatriyan Madukara. Bakal nglamar mustikaning jejantung ingkang bangkit ndongkel katresnan jati ingkang tumanem ning rasaku ya kuwi atmajaning Raden Janaka sing jenenge Dewi Manowati. Durung nganti aku tumeka ana ing negara Ngamarta jumujuk ana ing Madukara kedadak ketemu anak Jodipati, anak Werkudara sing jenenge Antasena satemah dialang-alangi anggenku bakal tumuju marang Madukara. Bantah dredah munggah Pancabakah ketleyeng lelakon aku kaprawasa kasor Prabawa sarta tandingan kelawan si Antasena banjur aku bali marang negara Simbar Manyura. Nanging nganti ripalungguhan iki nadyan to kabar wis mebar warta wis rata lamun to Manowati wis palakrama karo Antasena. Nanging tekadku ora bakal luntur, niatku ora bakal gempur. Anggenku kepengin mondhong mustikaning jantung ya kuwi katresnanku sing jenenge Manowati. Nanging nyatanipun nuwun sewu Dewi Manowati sampun winengku garwa dening Raden Antasena. Nadyanto wonten Simbar Manyura mriki golonganipun para buta ning saged-saged buta ingkang ruh ing tata. Langkung-langkung paduka sinuwun Prabu Surabrama Diraja menika pangarep tumrape tiyang sak negari. Kedahipun saged kinarya conto, kedah saged minangka patuladan. Menawi ngantos ndika nekat badhe ngrebut Dewi Manowati ing sampun winengku dening Raden Antasena menika sami kemawon ngrusak pagrayu bubrahke wong omah-omah. Menika boten sae. Karepmu piye? Prayogi pados wanita sanes kemawon ingkang taksih legan, ingkang taksih prawan. Ing atase paduka menika ratu mblegedhu mung arep ngancam ngincim ngarah karo bojone wong menika kados pundi. Bakal ndak rebut saka tangane Antasena merga Manowati katresnanku. Niku ngejak rusak-rusakan. Niku ina pakartinipun kanggone Prabu Surabrama Diraja. Gagah-gagahe wong lanang, ganteng-gantenge wong lanang iki lamun to iso ngrebut bojone wong. Gagah-gagahe wong lanang. Mula nadyanto juweh rewete ucapmu kaya betet sewu. Aku wegah nampa wewarah nampik marang pitutur becik. Niatku wis kenceng lan gembleng kepingin ngokop jatining katresnan lawan mutiaraning rasaku ya kuwi Manowati. Nanging wonten paribasan, ora perlu paribasan.
prayoga ripalungguhan iki krik lampit brungkat kimpul paton lanang nyekel gaman nderek marang panjenenganing ingsun tumuju marang Madukara goleki sing jenenge Antasena. Prajurit Simbar Manyura sapa wae sing bisa maca janggane Antasena yekti bakal ndak paringi ganjaran sing gedhe. Mekaten sinuwun ya. Yen tela kados mekaten boten langkung sendika ngestakaken dawuh lajeng bidalipun benjang menapa. Nadyanto sambung obor colok lintang rambatan pundak. Wadya bala saka negara Simbar Manyura kanthi gelar baris mliwis nungsung ranu budalke dina iki. Lagi wae aku ngambah wewengkon kasatriyan Madukara ana wong bungkik kakek kunting tangting brengo sak kepel sisih. Aja nganti mati tanpa aran mara gage ngaku kowe sapa? Kambuh marang aku satriya lesan pura. Raden Setyaki. Setyaki dasar para nyata kowe sapa lan barisan saka ngendi? Muri saka negara Simbar Manyura, kesete sembanku Prabu Surabrama Diraja. Temenggung kumandang garba kang dadi aranku. Kowe nyimpangongi wae utawa nengen dalan iki bakal kanggo badut bablas golek menungsa sing jenenge Antasena. Kon maju mrene tak bondo tangane srimpung sikile tugel janggane. Blangap-blangap paton ucap. Antasena lagi dadi temanten anyar parandene kok guru godho apa abamu yen raminggat kowe sing dadi batang ora sah kakian sesumbar aja nyumbari Antasena menang karo Setyaki tak sembah sak anak putumu piye.
Edian Marat. Sabda pedhot wah. Hei. Putih garat. Yo. Sopo? Takon karo aku jeneng Wanoman. Kowe sapa? Takon karo aku jenengku Sulomo. Sulomo ungu, yo ben ganti werna. Nyoba kaprawiran Mansuwo. Oh. Ah. Ambruk. Oh. Hey. Oh. Ah. Hey. Hey. Oh. Ya. Oh. Hey. Ah.
cekel going-goingon. Aju. Awas. Oh. Wih, diam. Yo. Oh. Yo. Ah. Diam. Wala. Oh, hey. Ah. Yo, lo. Ah, hey. Ya. Pola otak kendangi makku. Waduh. Cadak pedhet. Ampuh tenang kethek. Ana Satya dadane murup sak tebah. Moro gaging aku aja mati tanpa aran kowe. Kowe takon karo aku. Satriya Pringgondani jenengku Gatotkaca. Kowe sapa? Kowe takon karo aku. Ayo, lekno mripatmu jereng gobokmu. Iki Prabu Bramadiraja. Ayo aja mepalangi gaweku. Endine jenenge Antasena Madra kokoh gedhe. Ora perlu golek sing ora ana. Ayo Gatotkaca iki wayahe ana Edian. Sugih kendel Bondowani. Tabrak kedung banteng.
Semono kadek dayanku Gatotkaca. Wah. Wah. Waduh ya. Oh. Ah. Bose wis mati. Wis mati. Mundur, Kang. Ayo. Kaya kaya mandanging watu hitam sileming prau gabus. Anggan wangarantu klawan. Kabar saka Kakang Semar Badranaya anggene golek Sang Widu pamayang ingkang bakal mahargya sajroning Arjuna mantu. Ha inggih. Kalilan matur sisip nyuwun gunge samudra pangaksami, Gus. Awit saking panjurung pandongamu Semar kelampahan minggah wonten ing pertapan Giri Wulung. Lan sampun pikantuk dalang nenggih Ki Dalang Sabda Kesawa.
ing sampun siaga ing diri sawiga ing gati benjang tepuk ing damel jengandika kagungan kersa mantu syukur bagi sewu yen pancen kaya mangkono banjur Prabiya sing kudu diaturake marang Sang Widupamayang pira Kyai dalang ingkang sae dalang ingkang sejati niku nggih kados Ki Sabda Kesawa kala wau boten ngarani pinten kemawon bebingah saking paduka badhe dipun tampi kanthi rasa ikhlas lahir batin Den nuwun amit pasang Kalimantabe tinebening tulak manu dumawaing tawang tuwang Raden Arjuna kula ingkang cumantaka seba wonten Madukara tanpa piniji mboten langkung sembah pangabekti kula kunjuk Raden yoyo ndak tampa ora liwat diprayogakake anggone pinarak matur nuwun pangraos mboten kirang sekeca anggen kula seba ora kok banjur kami tambuh nanging dasare durung weruh ana piyai sepuh rawuh ning Madukara panjenenganmu kuwi sapa ndika pangling kalian kula ndika supe kalian kula riyen nalika taksih muda tumaruna jengandika lan para kadang ndika Pandhawa miwah ingkang ibu Dewi Kunti Talibrata nate kampir wonten ing dusun kula malah ngrampungi perkawis ingkang mapan wonten ing Eka Cakra awit kamurkanipun Prabu Baka kula Demang Manahilan nami kula pun Demang Ijrapa Demang syukur bagi sewu sekedhi jumurung panjenenganmu Ki Demang Ijrapa isih sugeng aparipurna inggih pangestu jengandika Raden Arjuna banjur ana wigati apa nganti keroyo-royo rawuh ana ing Madukara wah yektosipun waleh-waleh menapa atur wuninga biliri palungguhan samangke dusun kula Manahilan nembe ketaman pepeteng para kawula sami goreh rongeh gesangipun boten tentrem manahipun sebabipun menapa nek kados mekaten karana meh saben dalu wismanipun para kawula ing Manahilan menika dipun bobol kalian maling ingkang sekti mandraguna tur nuwun sewu ingkang dadosaken kageting manah kula sak sleraman pasuryanipun praupanipun kenging menapa kok jebles kalian manten anyar nenggipun Antasena Kyai Semar kula Den iki kepiye Kyai ewuh kaya ing pambudi anggenku bakal ngrampungake perkara sajroning Janaka bakal duwe gawe mantu parandene Manahilan lagi ketaman retu ngeten mawon menawi ndika ndahar atur kula wayanganipun dipindah teng desa Manahilan mawon ampun mriki anggonku nanggap wayang di boyong marang Manahilan nggih dipindah ngrika kemawon ingkang baken dintenipun tetep sami ning tempat utawi lokasinipun ganti ngoten mawon
dasare ngeten kula saged gambaraken menawi Madukara enten wayang mongko teng kutha mesti renek sing nonton niki mangke sing sregep nonton wayang niku mesti wong desa-desa niki mawon nganti meh setengah loro sing kepareng lenggah isih semono akeh mila menawi nggego atur kula mang wayangan kemawon dateng desa Manahilan wong desa niku seneng wayang niku siji angka loro kula saged gambaraken menawi mangke wayang dipun gelar wonten Manahilan mesti malinge utawi durjananipun badhe medal ganggu dumateng wismanipun para kawula salebetipun menika manten lanang sing jare Demang Ijrapa maling kala wau wujudipun jebles kaliyan ingkang putra Antasena niki kangge ngresiki jenenge Antasena sing kudu nyekal malingipun Antasena setengah loro ndodoki manten lho Antasena bukaan gilu ae Antasena Kakang Antasena apa kok kaya ana sing ndodokori ya yen ngono bukaan buka piye ora gawe apa-apa kon buka ya tak jupuk ya tak bukake niku sik lereno dhisik kowe kalungan bihaku aja ngono kuwi aja nuwun lho Kanjeng Rama Arjuna iya lagi anu ye wonten namung layah-layah enten apa tak jaluk dina iki kowe ning pendopo dhisik Ndika Kyai Semar nggih kula baleni melih niki iya masa padat di bulan baleni Antasena ora ngerti niki dusunipun Gus Ndara Antasena dusunipun Ki Demang Ijrapa ing Manahilan niku enten malingipun Surasekti Mandraguna nganti kecipuan para kawula anggenipun badhe nyepeng ning wonten bab ingkang ganjil wonten bab ingkang njundil jare malinge kala wau wujudipun jebles kalian Antasena mosok aku mung nyolong ning Madukara nyolong putrane Paman Arjuna nggih ning niki jebles jare mila nggih ngresiki asma jenengan sajroning wayangan sampeyan kudu njajah desa goleki maling kala wau ndak waspadake Kakang Anoman ingkang prapta inggih Raden Arjuna kula ingkang sowan bekti kula katur Raden iya ndak tampa Kyai Semar sungkem kula katur iya Anoman ndak tampa gawe bombong ing rasa menapa Kakang Senggana aduh yektosipun waleh-waleh menapa abot anggen kula badhe matur dumateng jengandika Raden Dananjaya lan sinten malih ingkang kula sambat sebuti kejawi namung jengandika Raden Margana kaliyan Kyai Semar Badranaya atur uninga bilih ripalungguhan samangke babar pisan kula boten duga mono sampun pinten-pinten sasi menika sinuwun Prabu Sri Bathara Kresna nandhang gerah nandhang raga madal saliring usada Ratu
Ndarawati sakit. Inggih Kyai. Wis pirang-pirang sasi le nandhang gerah. Inggih leres kantos bingung manah kula. Wis digolekke tamba Sampun ning madal saliring usada Kyai. ing atase titising Wisnu. Socaning rat oboring jagat te isa lara. Inggih kula mboten mangertos. Raden Arjuna, Kepiye Kyai Semar? niki sampeyan ewuh gedhen tenan, sampeyan repot tenan. Merga ora mung ngurusi karo putramu manten loro, ning ngurusi wong Manahilan kalian ngurusi gerahipun Ratu Ndarawati. Ngene wae, Mas. Besok dina tinentu Raden Arjuna kagungan kersa mantu. Ing dina Minggu Kliwon Ratu Ndarawati boyongen marang Manahilan. Mengko rampunge wayangan coba men diusadani karo Ki Sabda Kesawa. Wajeng dawuh. Anakku nggih Janaraga. Ana dawuhmu apa, Simba? Mumpung dina iki kowe bali dasare aku dadi ibumu duwe kewajiban nuturi lan ngelekake marang kowe supaya dadi wong becik pakartine lan apik tumindake. Kowe tak kandhani ya Janaraga. Pangeran kuwi nitahake menungsa ana alam padang wis ginaris anut kelawan adiling kodrat. Gusti Kang Maha Urip kuwi maringi urip marang titah wis dicawisi penguripan lan jatah rejeki dhewe-dhewe. Dene supaya menungsa antuk rejeki kudu tinuku sarana mbudidaya sarta ndedonga. Dene carane mbudidaya menungsa kudu nyambut gawe anut kabisane, asile mbuh akeh utawa sithik sing bakul liwat dalan sing bener aja nganti nerak aturaning agama lan ngrugekake marang wong liya. Merga rejeki kuwi yen entuke liwat dalan ingkang nista upama dadi panganan dipangan malah dadi sumber lelara. Lan ora ana critane wong tumindak nista kanthi srana mbudidaya utawi golek dhuwit bisa nentremake marang pikir. Nggih Janaraga. Dina iki wong desa Manahilan padha goreh rasane merga anane Durjana utawa maling sing meh saben bengi nyolong bandane kawula. Nadyan to maling mau durung konangan nanging aku wis ngerti, aku wis sumurup sing dadi Durjana ora ana liya kejaba kowe anakku nggih Janaraga. Mula dina iki aku njaluk kanthi banget Dharma merencung cupeten gaweamu sing nista kaya mangkono. Wong tuwa ngendi wae ora ana sing udang kelawan anake supaya dadi maling. Dadi Durjana kuwi pisan pindho ora konangan nanging suwe-suwe mesti bakal kadenangan merga pangeran kuwi ora bakal ngridani tumindak sing culika kaya jeneng sira Janaraga. Matur nuwun Simba. Kowe wis ngelikake karo aku merga gedhene rasa tresnamu marang anak. Ning ndak rewangi dadi maling iki merga aku duwe gegayuhan sing luhur. Aku pengen dadi wong sing piguna tumrape negara lan ngangkat derajat kamulyane Simba. Apa sing ndak gayuh Janaraga? Aku pengen dadi prajurit. Aku pengen dadi Sentana Praja. Aku pengen ngenger marang negara Ngamarta. Aku kelingan biyen Pandhawa sing bisa nentremake Eka Cakra merga saka kamurkane Prabu Baka biyen. Aku kepengin suwita marang para Pandhawa. Yen pengen dadi prajurit kenapa kowe kok malah dadi Durjana? Mongko maling kuwi musuhe negara nggih. Simba kudu ngerti. Wong arep nglamar dadi prajurit kuwi ora mung sangu kepinteran lan kasantosaning raga, nanging kudu duwe dhuwit.
Jaman saiki yen ora duwe dhuwit, ora bakal ditampa dadi abdi negara, Mbok. Panjenenganmu kudu ngerti. Aku dadi maling nglumpukke Brana Picis kanggo srana aku men dadi prajurit negara Ngamarta, Mbok. Tobat. Anakku ngger Janaraga. Pupusan gegayuhamu dadi abdi negara. Nadyan to niatmu ki apik nanging caramu sing ora becik. Mbokmu luwih marem lan tentrem yen kowe nggarung luku dadi wong tani nadyan to asile ora sepiro. Nanging bisa nentremake rasa ngger Janaraga. Wis, Mbok. Kowe ora perlu ngelikake karo aku nanging dadi Durjana kuwi dosa sing gedhe lho nggih. Yen nganggep dadi Durjana dadi maling dosa sing gedhe, aku tak takon. Gedhe ndi dosane karo pejabat sing gaglak bandane rakyat kae? Sing gedhe pangapuramu Simbok Samirah. Yen liyane bab iki aku nduk elikake aku arep manut bangun miturut ing reh dawuhmu. Yen perkara Janaraga dadi maling aja kok penggak. Aja kok Simbok sing ngemutake Dewa Mudhun gawan bledhek aku ora bakal leren anggenku dadi maling sadurunge mlumpuk branaku. Kabar sing sumebar warta sing rata dina iki Manahilan arep ana wayangan. Aku iso nggambarake mesti wong Manahilan kabeh do metu saka omah kabeh do nonton wayang ing wanci bengi. Sajrone wis mane wong Manahilan kothong tak grogotan tak colongi bandane. Ndara Arjuna kepiye Kyai Semar ingkang nembe rawuh wonten ing Manahilan menika sang dalang Sabda Kesawa saking Giri Wulung. Nuwun pangapunten Ki Dalang Sarawudika. Kula ngaturaken pambagi panakrami mawan tuan tuwa Gunju. Inggih. Raden Arjuna sanget anggen kula nampi dening ngantos semanten sih kadarman ingkang ndika paringaken dumateng kula. Ngaturaken kawilujengan Ki Dalang wonten ing dusun kula Manahilan mriki. Kula ingkang dipun sepuhaken wonten ing mriki nami kula pun Demang Ijrapa. Inggih, wilujeng niskala Ki Demang boten wonten sambikala setunggal menapa. Menapa Ki Dalang semunipun cuwa ing penggalih? Nalika semanten kula lak matur bilih pagelaran dipun gelar mapan wonten ing kasatriyan Madukara, sakmangke kedah kula boyong mapan wonten ing Manahilan. Aduh Kyai, babar pisan boten wonten ceceking raos gelo lan kuciwa. Jernyatanipun kula menika dados dalang namung milih lan nderek pikajengipun sinten kemawon ingkang nimbali dumateng kula. Malah mapan wonten ing Manahilan papan ingkang asri kados mekaten, cedhak kalian para kawula kula kepengin ngrembakakaken wujudipun budaya wayang supados langkung dipun tresnani kalian sagung para kawula dasih. Syukur menawi kados mekaten. Lah ndika sak kanca sak rombongan badhe ngersakaken dahar riyin napa pripun? Mboten, kula sak kanca menika mboten nate maem saderengipun rampung wayangan. Dados menawi dugi wonten ing papan ingkang tinuju dipun tawani menapa kemawon mesti sami gedhek.
yen dipun peksa malah mangke malah kuwur baliwur anggenipun badhe nabuh gamelan. Merga pengrawit menika ugi sinebut wiyoga. Wiyoga niku tegesipun semedi tanpa benten kalian tiyang ingkang nyambung raos kalian ingkang maha kuwaos. Niki enten rokok grendel kersa nggih rombongan jenengan nika. Iya to. Lah nika napa-napa purun patone kenek disumet nika. Lah nggih. Klebu ki dalang mangke nyambut damel mayang sedalu natas nggih mboten kersa daharien. Mboten nggih matur nuwun mboten. Matur nuwun sanget. Nggih. Gandeng menika ingkang kagungan hajat Ndara Margana kalian manten kekalih Ndara Antasena, Ndara Dewi Manowati sampun seba. Dasaripun menika sampun jam 09.00 menapa langkung prayogi wayangipun enggal dipun wiwiti. Jinglang langit biru resik bareng sang Anoman Prapta Saryang Gotong Nata Ndrawati nganedeng nandang ruga sakala mendung ireng anggaweng satemah jawah riwis-riwis jagat saisine kaya melu bela sungkawa mulat Nata Ndrawati ingkang nandang ruga langkung-langkung Sang Harjuna kembeng-kembeng kang netra ngalumpruk datan darbe karkat hamung angrangkul dumateng angganira ingkang nembe nandang gerah. Paduka menika socaning ratobaring jagat pangidwantaing dewa parantene ngantos tandang ruga gilang-gilang prasasat kados punarpa kadi mekaten Koko Prabu monggo Prabu Ewu Koko Prabu Kakang Semar iki lakon piye sajroning Janaka seneng-seneng merga duwe gawe mantu nyawang kahanane Kakang Prabu. Niku pripun? Lha napa-apa to napa-apa ya teknise ngono kuwi. Aku karo kowe lha yo milih karepe Ndara Arjuna. Ora apa-apa. Lah wis bathi 500 Dik. Kula tak mucuki kemawon. Ora iso. Iki ora sembarang dalang mucuki ora. Kaya apik-apik pucukane. Ayo. Kula tak perang cakil. Renek perang cakil iki lakon tos kok perang cakil ora. Wis to ngenteni mangsa kala sapa ngerti lek Ndara Manowati njur mbobot babaran engko njur kowe diundang sapa ngerti. Kowe ana mundur sik. Urung bejo ngene tegese. Sing sregep tirakat to.
Lho pun tirakat bendina. Elok apik kuwi. Merga nggih bendina mboten enten sing dipangan. Kula tirakat kados mekaten. Gebyakan ning omah dhisik. Dipamerne tangga teparo. Kula gebyakan teng omah mayang dhewe kula ragati dhewe enten lek ping 17. Anti omah kula entek kendaraan kula entek nggih gebyakan Kurang akeh. jenenge ngono gebyakan minimal ping 20 Ono mundur. Iki piye to arep wayangan malah tintrem kaya ngene. Sawangen kowe iki aja ngawur, Bagong. Apa? Sesembahmu Ndarawati digendhong Anoman mrene merga nandhang gerah. Elah aneh. Kresna kok ya iso lara ngono. Ngono ya alah lek enom biyen wedokan ae. Yo bareng tuwek merot cangkeme ya ampun. Kedep sisih. Ngene ngunduh wong pakarti karma ngono kuwi. Bagong ora mingkem lambe tak sigar sirahmu. Mboten saged mingkem. Bret meneng. Bret. Kepiye Kyai Semar? Monggo klati renggang sawetawis. Ki sabda Kesawa wonten dawuh. Dalang niku yen dalang sejati, kejaba nglampahaken lakon kala mangsa yen ana wong lara, ana wong nandhang gerah niku bisa ngusadani. Inggih badhe kula cobi. Mangke Sinuhun Prabu Ndarawati kula trimapanaken wonten sak wingking kula nalika dalang. Mugi-mugi awit kersaning Gusti kula tasih anggadhahi kemanden mangke bibar wayangan cobi kula tak mbudidaya musadani dumateng Nata Agung Ndarawati. Syukur menawi kados mekaten. Lah niki kula tak perintah dumateng para rombongan kula supados nata gamelan lan ugi keliripun. Ki Gembut Kiji lan ugi Ki Nur. Ayo gamelane ditata sing kanthi becik digelar kelire bebarengan. Manganjur lakune angin gugur agraning harga kelir ginelar gamelan tinata mapan wonten ing Manahilan mahargya dumateng Raden Arjuna nggenya kagungan kersa mantuk Wasyaga nenggi sang dalang sejati sabda Kesawa wis lenggah ana sak ngajenging kelir ingkang rinengga endahing gedebok simpingan kiwa tengen wiwit tengen saka Bayu nganti Bayet wiwit saka Buta Raton nganti Kembar miwiti patalon ayakipun jam 09.00 dalu Ki Dalang sabda Kesawa miwiti nggenya netepi dharma anglar kelir hambabar weriting lelampahan para kawula ing Manahilan nilaraken wis semanira sami mirsani nganti susukan sajroning wisma kothong mlompong suwung mangkono cancut nenggih sang maling Janaraga andodosi wismanipun para kawula sarwi amendheti brana picis prayitna Kyai Semar Badrana. Kula aturaken ing ajeng bilih
kawula nggih ngresiki jenengan. Asma panjenengan. Kawula padha mlumpuk teng mriki omahe Dakata. Cobi mang oyak mang goleki malinge yen kecekel mang beto mriki. Yo Kyai. Antasena. Lambene do mingkem ora? Dalang enten maling munggah panggung. Nika reka-reka ngangge biskak pabang nika. Ngangge blangkon nika. Mangku siter nika lho. Nika maling kula cekele dene samangke. Mara gage gatekno rembuke dalang sabda Kesawa. Ayo dolan siter ka lho, nik lho. Lambemu mingkem dhisik. Cak-cakane manten rek malah kaya ngono. Kowe tak kandhani, Antasena lan kabeh para kawula Manahilan. Wis marambah makaping-kaping panggung wayang diganggu dening wong sing ora tanggung jawab. Ana sing nyiram kelir nganggo umben-umben, ana sing bandem kelir nganggo boto, ana sing ngancam dalang nganggo pedang. Mongko wayang kuwi tontonan sing tentrem kebak ing reh tata krama. Mula gatekno rembuke iki sabda Kesawa. Sapa wani sing wani ganggu wayanganku, ganggu panggungku, musuhe sabda Kesawa. Piye lah ini malih iya lho. Buka panggung lho. Gusti nuwun sewu Ki Dalang. Nanging iki ana maling sing munggah panggung golek pengayoman. Maling mau kudu dicekel merga wis ngganggu para kawuling Manahilan. Sapa wae sing ana dhuwur panggung wayang iki dadi tanggung jawabku. Aja ngganggu dalang sing lagi mayang. Mengko yen rampung wayangane perkara maling aku sing tanggung jawab ngrampungi. Yen dora mundur njal tak bandem cempala sirahmu wis. Mundur.
bacotaken genya mayang hanyepeng wujudipun wayang kekalih nenggih Bathara Kala miwah Sang Hyang Bathara Guru ingkang den critakaken nggih Sang Bathara Kala tansah nyolong bayi tanpa dosa den gaglak den pangan wani mangkono kaya anggugah rasane maling Janala Bathara Kala tak gatekake wis marambah makaping-kaping anggenmu ngumbar kamurkan mangan daging bayi menungso mongko ulun lak wis paring pranatan ya mung bocah Sukerta sing durung antuk pangruwatan saka dalang sejati sing kena ndok pangan ning nyatane kok kowe ampyak awur-awur Rama Bukulun Bathara Guru nyatanipun jaman sakniki pados bocah Sukerta menika angel saben badhe kula pangan mesti dhisik kalah dhisik kalian dalang ruwat dalang sejati yen ngono anggonmu murang tata nyolong bayi saka wong tuane cetha lamun tumindak sing nista Bathara Kala kowe golek wareg ya kena golek mulya ya kena ning aja ngrugekke karo wong liya yen kowe duwe luput karo pangeran waton tulus anggenmu tobat lan gelem njaluk ngapura mesti bakal antuk pangapura merga pangeran kuwi sipate maha welas lan asih nanging patrapmu nyolong lan mateni bayi iki dosa karo menungsa dosa karo wong tuane bayi lan uga dosa marang pangeran sing nitahake bayi mau kowe dosa karo menungsa dosa karo Hyang Agung yen kowe gawe dosa marang pangeran lan menungsa titenana sajeke urip ora bakal tentrem apa wae sing ndok gayo mesti mrucut satemah uripmu mung kegubel dening rasa getun lan bingung oh ki dalang sabdo kados bledhek sewu ingkang nyamber dada kula cumantaka matur kula tingali sampun rampung anggen dika ngasta pedalangan ngrampungaken dhumateng lakon kula pancen dados maling ning anggen kula dados maling menika pados arta supados kangge njejontrot dhumateng para sentana praja kula mboten badhe dipun tampi dados prajurit menawi mboten ngangge dhuwit Raden Ananta Nuwun sewu Raden Arjuna sakwutuhe tumrap patrape Janaraga iki ora luput ya merga duwe tekad kepengin dadi prajuriting negara mongko dadi prajurit Ngamarta ki syarate kudu njejontrot brana utawa dhuwit marang piyayi-piyayi sing duwe wewenang nampa karo prajurit mau yen ana lakon kaya ngene nganti Janaraga dadi maling sing salah malingi apa pejabate Janaraga legermu duratmaka yektine duwe tekad lan niat ingkang luhur kaya mengkono
yektine tumrape para Pandhawa babar pisan yen nampa kelawan calon prajurit ora nggunakake prabiya apa-apa ning kala mangsa wong-wong sing ana sak ngisor kuwi sing gawe reka daya. Mula ripalungguhan iki jeneng sira ndak tetepake lerena anggenmu dadi maling ndak tampa dadi prajurit Madukara. Waduh Raden, matur nuwun Raden Janaka. Nuwun sewu penemban Anoman wonten dawuh Ki Dalang. Nyuwun pangapunten lan nuwun sewu cobi Nata Agung Ndarawati menika radi majeng mriki. Kula tak nderek mbudidaya mugi-mugi Sri Bathara Kresna saged eling dumateng Purwadaksina. Kaya ambisu melu nekseni dumateng Ki Dalang sabda Kesawa ingkang nyambung rasa kelawan Gusti ingkang Maha Kuwasa. Awis tingkal tingkem netra kekalih kaya mati jroning urip-urip sakjroning pati liyep layaping ngaluyut pindha pecating supena sumusuping rasa jati. Mangkono kaelokan sumunar mawa teja gedhe pangaribawane Ki Dalang sabda Kesawa dupilang saka pandulu wantah wenteh nenggih Jawata ing untara segara Sanghyang Bathara Wisnu jumlorot candrané nganti kaya lintang alian manjing mring anggane Nata Ndarawati dadi srana waloyane. Arsa madangi jagat tumungop-mungo paneng aputa ing ukir martabak bang tumirat neng soroting surya mikolan gunung-gunung padang tetrawangan manah kula Kaka Prabu dene paduka sampun waloya jati temak mulya. Sinuwun Ndarawati kula nderek mangayu bagya, kula nderek remen sinuwun. Iya. Nadyan kaya ngapa lan kepiye
yektine Ratu Ndarawati ingkang diagung-agungake kelawan wong pirang-pirang kuwi nalika aku isih muda tumaruna Kiai Semar lak yo preso aku dadi branda aku dadi begal molimo madat madon minum main kabeh ndak tindakake mula bareng aku nandang rogo nandang sakit ndak tampa kanthi ikhlasing rasa muga-muga kanthi aku lara bisa nglunturake dosaku sing sak gedene sak gunung. Kula nderek nekseni apik-apike wong niku yen ngrumangsani kleru lan ndodho marang keluputanipun. Ning wong sing wigati sak mangke sampeyan sampun waloya mila kula nderek bombong. Gandeng ingkang rayi Madukara menika kagungan kersa mantu. Mantu dumateng temanten kekalih nenggih Ndara Antasena kaliyan Dewi Manowati kula tak nderek matur. Tiyang gesang bebrayan bangun bali wisma mekaten namung sadrema netepi dharma. Supados temanten kekalih gesang linambaran katresnan miwah ngagengaken rasa asih. Ndara Antasena lan Dewi Manowati menika minangka talang utawi sarana saking Gusti ingkang nyipta bumi sak isinipun supados samu barangipun dados sarana tumangkaring wiji suci mrih tetep lestari lan tumangkar makhluk nenggih jalma menungsa. Kejawi saking menika tiyang rabi niku mboten namung bab pribadine manten lanang lan wadon nanging menika badhe dados pirantining bebrayan ingkang winengku dening keluarga tata krama lan budaya. Dados manunggaling temanten kekalih menika sami kemawon kalian njodhokake budaya loro sing ora padha.